Yau Labana Al Yau Rey Kitau, Kitau, Kitau Mania Kitau, Kitau, Kitau Mania Kitau, Kitau, Kitau Mania Kitau, Kitau, Kitau Mania Bang ora mangan lan duwe gaji bulanan lah wong dudu tak kantoran tonggo-tonggo padha isin yen kepethuk isih esuk aku wis ngelos manuk lungguh ndodok nyumet rokok manukku wis manduk-manduk enak dadi tak kandangan ditrateni yo lumayan setar seko mung laputan rawet tiro sing pos-posan manuk sekti mondro kuno modal nekat karo donga mania kawan bayi